iki project kudu diatasi yen kepacot iso agawe bebati Kene iki juragan pirang-pirang. Juragan prabot, iki budaya ya juragan. Iya, siap. Heeh. Ono. Iki ben metu sik nek gak jegul jare gak iso metu. Heeh, Mas Supri sing duwe mie. Titip, Dek.
Apa ya? Alah mbok. Oh iya ya. Lumrahe wong ngalamun amun tansah lakon endah iku genepe wong urip rasane Ayo bose. Nek gajiku ora iso metu jare. nggih Pak Dede. Ayo bosku, 5 tahun loh. Jangkir gede kuning. Bosku matur sembah nuwun nggih, Bos Geger, berkah sapal. Sampun. Mas Gino, Nggih siap, Bos. maju 2 langkah. Siap. Nah niki Mas Supri sing ngersake lagu niki. Juragane mie ayam. Matur sembah Siap. nuwun Mas Agus. Siap, Bos Supri. Berserta Yo, keluarga besarnya nggih. Bos Supri. Nah, sing ngersake iki kuwi. Nano. Yuk. Nano. Bogel. Dalam. Diam dulu. Nano. Diam dulu. Saumrahe wong ngalamun amun tansah lakon endah iku genepe wong urip rasane katres. Nggih matur sembah nuwun. Nggih. Monggo Bos Sarjono. Ayo Dik, Sapa iki? Bos Sarjono. Kita jalan-jalan ke depan. Lara jograng kowe pancen ayu tenan. Assalamualaikum. Ora mokal aku kan nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Ora mokal dadi wanita boyongan wiwit. Semangat dhisik, Dik. Pakai apa kono? Siap. Lek kok tengah to kowe? Kau ujung. Iya. Bela pati Kang Mas lagu tumoro. Kang Mas sedo. Ana segoro.
tobat-tobat kowe wanita terhebat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra Prabu Bageng Raden Damarmaya duwe aji sekti Bandung Bondowoso lara jonggrang manut sun pundhut garwa Sarjono monggo lho. Nang nggih maksudnya kota jam mriki mawon. Urut rene kok rene. Matur nuwun. Alhamdulillah pangestunipun Bapak. Masmu ditok kene lho. Ditok kene lho jek akeh sangune lho. Iki jek akeh lho sangune iki jek akeh. Rasa kerasa. Melu ora kowe? Melu ora kae. Ora sudi. Urut rene, Dik. Ayo Pak De. Ayo Pak De. Lara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal aku kan mandang kasmaran. Niki Pak. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Ora mokal dadi wanita boyokan. Bos Sarjono napa mlih lagune Bos? Apa Pak De? Napa? Oh, gubuk asmara. Gubuk asmara. Tak turuti. Obat-obat kowe wanita terhebat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra Prabu Bageng Raden Damarmaya duwe aji sekti Bandung Bondowoso lara jonggrang manut sun pundhut garwa lara jonggrang Make gubuk asmara Mas gubuk asmara iya jonggrang panyuwunmu tak turuti Pak De, joget Pak De. Monggo joget. Deva rene Dik Deva yen liwat aku kelingan tubuh kae biyen tak goleren nang cagak debak tulisan marang apa kono kasih sayang Anak kami sayang. Basri juragan toge Kukuh kaini penwati wiwit biyen tumengko saiki diambar nyanjar Mas Warli. kukuh ayo. kae kebak Mas, crita lah kok apa-apa lho. Mbak Endi, Mbak tengah Endi. wengi nganti
Gagatrino. Hae, Dek, tak goleke bala. Iya. Masa Aku takut. Dedek tak goleke Ya, Sherlock Mas ayo. Eno. Kamu mau tak jual. Monggo sing badhe ngersake niki si perawan Bos Sarjono. Si perawan iki Astu. Lah ya tengere apa nak perawan? Lakune sing ngeten iki jarine. lho. Lho, aku ndek mau mlakuku ya ngono Ala lho nek ya. wis bolak-balik blok. Enggak. Lah kowe wis rabi ping 10 lho Ri. Durung. Lah. Piro ping piro? Lagi pisan. Oh, bisa. Pisan sing konangan. Ya terus ke Dek. Cekatan sajrone. Jatan luntur. Dilanjut apa malih Pak De? Pak sinten iki namine? Sampun. Oke. Wes. Oh, iya, oke, siap. Heeh. Mas Sukir. Iki lho, Dar. Sik, Dek Tari, Dek Anjar. Ya. Disuwuk sik genti sing saka Cimanggis sik. Oke. Heeh. Wes. Heeh, kene mrene. Juragane toge. Sorry. Matur sembah nuwun. Buta cilik, buta tuwek. Bodo amat. Lanjut caping gunung. Astagfirullah. Ku senang. Elek-elek. MBG Mas Gokil. Gendeng. MBG Mas Gokil. Ganteng. MBG Mas Gokil. Goblok. Buah apa yang paling kecil? Buah leci. Waleci. Apa? MBG Mas Bukel jos. Gak ada mas, gak ada. Ganteng.
gaspol danga. Mana bisa ditembak? Enak. Weh. Sampai gunung. Kaitan apa garangan elit yo. Jelas ada. Ayo. Monggo Mbak Narto, asik. Ayo yo. Bolo teman jadi sama teman. Sugeng Rawuh Mas Arwiono. Mas Gondrong Depok. Mas Gepeng Bogor. Zaman berjuang kelingan anak Iki lagune sapa? Pak Narto. biyen tak openi Mbak Narto. Mbak Narto. ning saiki ana andi sundukmu lho keri kabeh kok ngene iki. Tek iso kaya ngono lho. Penyanyi kok Mas. sunduke keri kok ngene. Kuwi Boten marai pareng- ra manis. Boten pareng ngono lho, Mas. Nek ra tak rawati ora dipek hengki mah. Oh, iki dianu sik di rumah sik sayangku. Terima kasih hadiahnya ya. Ditebak. Kone tasmu lho. Wek sapa mbok colong? Iya iya. Wong kok senengane. Iki nggonmu ya, Nik? Kae lho. CEO. Bablas kane sapa, Mas? Ya, Klangenane bapak kuwi. iya. Pripun? Cepetan. Ha nggih, oke. Nano. Bisa nyawang nang desa dadi raja. Dene ora ilang gone padha lara Spesial Bapak Sunarto saking Pondok Kopi. Mati sing duwe pamulang sesak lebu sedeng Pak Lelani ngonmu pamit lunga omong welengku jangan disembrono nang luar negeri kudu sing hati-hati anak bojo ning omah
Oh, Pak Haji Zainal, monggo. Yo, jelas nada lo iki. Ayo Pak Demang yuk. Joko lolo tanah bisa ngendro kumrundung ijene ngamben nandang susah kata upama Matur suwun. Rasana ora mitra wae yo amile jalu kapara boyo dinarimo genyo pronto bisa jelas nada yuk. Jelas nada. Monggo gerakane Mas Wang Dhewe yuk. Ya, Pak Dewaso, Pak Gede, Pak Parjan, monggo. Pasukan PSGR, semangat. Pak De Demang, Bu Win, Pak Parjan. Monggo Mas Parjan yuk. Sekarsel paseng diwiwit kebangun. Wis meh wanci lingesir wengi Kesi Joko lolo tanah bisa nendro Kumrundung ijene ngamben nandang susah kang tanpa upama Mas Kutubiono. Monggo hae nggih monggo. Hae bos. Ah, Setupike dibablaske sambung wanci dalu ya Mas. sambung wanci dalu siap. Mas Sugeng kuwi lolos ping pirang-pirang kuwi. Mas Sugeng. Heeh ning Bogor lolos. Ya. Ning Rawalumbu lolos. Nek Antriane ning akeh, Cengkareng Mbak. lolos. Ning kene aja Antriane sampe akeh. lolos. Ah, nggih. Ya ning kene bakal lolos. Bos Sugeng habis dahar langsung lo ya. Langsung das-das lho Mas Sugeng. Sekian abad nggak ketemu deh.
Dek, hae dek, jaluk bapake. Ayo, ae kasih mbaknya. Yo, ayo hae. Jan Ah. pinter tenan. Yo ajar tuh. Mendah poyo ya segra ya lanatiko meski aja mulya jelangir putri sulestro terus bisa nyuwara diko kang wis rono Jih, Bersenang matur suwun nuwun. baik. Monggo Mas Bogel. Mbah Bogel kok. Monggo Pak Gege. Mas Dayun. Jelas kok, Dok. Jelas nada. Mbak Yusinden nopo angsal kula taken bulan niki calangane pinten enggen malam itu sabar nopo tasih londak menawi londak nopo purun kula salah Sabet mawon Mas wong kula nembe longgar wulan iki calangan boten kadekan nanging pripun Mas ake kula mangkate dipun papak Haji Suroso, monggo.
Mbak Pamulang, Pak Mim, Serawung. Pinten to bayaran Sing penting iso Dua jegul, dua jegul. asal so Ayo siden nopo angsal kula saken taken apa Mas malam pitu anggen malam pitu sabar nopo tasih lodang menawi lodak menawi lodang nopo urutku ya salah saged mawon Mas wong kula nanging pripun Mas mangke kula mangkate dipun papang napa kula budal dhewe yo menawi purun lambok kula papan sisa saged mawon Mas ton ati kok dawet Joko watirke nadyan tiyang blandongan Bablas cangane ati. Bugel niki boten nate sabrangan Wisis. Riyen Mas ampun wali panjenengan pira-pira waton ana taline Joko watir pira to bayarane sing penting bisa makan sidene jelas nada lo iki spesial gak kebuses Makasih. Teke punya pamulan Ayo matur suwun bangsa iya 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 Sawindu suwe lawase. kowe lunga Pamit karo aku. pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu Aduh wong ayu pepujanku. Ati susah mung kangen sliramu. Mas papujan terus rasane hatiku hawa longgar rapi seturu wayanganmu ngereridu atiku Mas Ucil. pas kecil Rino wanita Mas kecil tetep nunggu kowe bali ora bali yo karepmu rasa kangen ra iso mari ya mong kowe sing iso ngabari hae iki pokoknya ngadeng bos kecil sih kah sekian abad tidak berjumpa bos kecil lagi bos kecil sugeng rawuh bos kecil bos kecil Pak Deloso bos kecil angkat ke itu aja sepelang wong bagus tresnaku iki ra bakal ayu ora suwe padha
Jelas aja Mas Santo. Ayo di. Pak Diloso. Ayo Mbak Nari. Mas Parti tunggu. Iya ayo. Iya ayo. Iya iya iya. Kangen hati. Rebusan sampai jaro. Suwindu suwe Pases, mana lawase. pases? Kowe lunga ora manutaku. Bos Pardi. Monggo lho. Pemujatku. Cantik masalah. Mongkangan sliramu. Terima kasih cantik. Dek Minul, Bos Pardi. Yo. Monggo lho Kang Mas. Rino wengi tak ati-ati. Aku tetep nunggu kowe bali. Seragen bergoyang. Ora bali yo karepmu. Rapi samari amung sira kan bisa nambani. Niki mohon izin Juragan catering. Pak Yadi, lagune napa monggo? Oh jujur yen siap. Oke. Niki nganu Bos Pardi nyuwun tesen nyuwun kangene ati. Pak Yadi kangene ati iki bersih sapupuh meneh. Aja seneng. Yuk, rono yuk. Mana? Rono yuk. Mereka monggo Bos. Tresnaku kira. Monggo. Ora suwe aku bali. Jelas nada Buses matur sembah nuwun Buses. Pak Yadi sembah nuwun. Oke yuk, masuk Dik. Sewindu suwe lawase. Kowe lunga pamit karo aku. Yo wong ayu pemujanku. Ati susah mung kangen sliramu. Kangen yo karepmu ora kangen yo karepmu. Iya. Rino wengi tak ati-ati. Tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa ngaleni. Amung sira kan bisa nambah. Pak Yadi, niki ono bablasin apa? Salam kangen, bablaske salam kangen monggo. Aja semalang wong ayu. Tresnaku iki ra bakalan. Ora suwe aku bali.
tanding ana ing sisihku. Ayo yo. Salam kangen. Bos Ucil. Saben kunyawang kotomu rasa kangen aku marang sliramu lewatan Andam tresno Monggo Om, sehat-sehat. barengan neng gedung ombo Mas Wadi Bapak Ferry Subandut. saiki aku Monggo Bos Sugeng. Ancen abot tak lakoni yen to tresno ra kudu duweni Bos Pardi, Pak Ferry, Pak Adi, sehat-sehat pokoknya Subandut. Bos Sugeng babasnya napa? Monggo. panyuwunku mring sliramu rungono tangise ngato iki lewat dengan didalu bebarengan saben kunyawang slitumu rasa kangen marang sliramu lewatan bebarengan neng gedung ombo Bablas Lintang Asmoro. yen pancene ora tresno ya kandha kandha sing prasaja kudu kalakoni Dik, bola iki Bos Sugeng nyanyi salah kon hae bablaske Lintang Asmoro. Siap. Panyuwunku mring sliramu tangise ati lewat angin wanci dalu Pak Loso, aku Bos Kecil. salam kangen jroning ati
Monggo bos kecil. Bos Kardi, Pak Ferry, Pak Haji. Aturnya Bos Sugeng. Mas Bani sabar nggih. Setiaku bisa
Jambu alas masih. Kelingan manis esame Mas kelingan ramah kemuyune Tresno lan kasih sayange Karepan iku lakon dadi bojone Hey, hey, hey Sayangnya wis duwe bojo Maka besar Nanging aku kebaca tresno Nelongso rasane ngasih Yen aku nanti rakanton melu duweni Hei tarik Bapak Adi Alas kulite itu sing digagas wis duwe Ngoco. Pak Ferry monggo. Pak Adi. durung rondo aja dirapuk. Hey. Pak Joko Parjono. Yang punya parung. Baik kembar Rejamu alasne manis rasane Senajan bilas tak enteni randane Kelingan manis esame Terus kelingan moyo Monggo Bobo Pardi yang punya parung dan Bobo Parjono yang punya serpo. kasih Silahkan sayang menikmati Rapatik lagu yang dikumandangkan oleh RW Sugeng. Bobo Parjan Mentari Ridwan. Sambut alas kulite itu sing digagas wis duwe bojo ada semut durung rondo aja direpot Lagu ini masih dominan Bobo Parjono dan Bobo